warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa. Kapanggihan malih kalih kula Ranita Cantika Norma Dewi ing pawarta Besi Jawi. Berdosan ganas ngrigisi dumadi ing Désa Karangbenda, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, 19 Februari 2023 wengi. Swara berdosan banter banget nganti krungu ing Kabupaten Kediri, jarake 20 tekan 30 kilometer saka lokasi kasebut. Jeblugan sing wiwitane dikira berdosan kelut, jebule asal saka omah Darmo sing dicurigai dadi papan kumpule mercon. Akhire tim Jihandak lan Polda Jatim nindakake penyelidikan TKP lan nemokake tong sing isine mercon 500 kilogram lan sisa pentil rokok ing cedhak sumber berdosan. Tim Jihandak lan Polda Jatim padha sedih amarga mercon digawe nalika udut lan ana berdosan sing ganes banget amarga berdosan kasebut kena ing percikan rokok. Akibat saka kedadian iki, 4 wong mati, awake printil kena berdosan, 6 wong tatu, lan 20 omah rusak. Kula, Trenita Cantika Norma Dewi, nyuwun pamit mundur, menawi wonten lepate nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.